mau nih gue sing layer yang ini bentuknya bokole gede ini gue sing layer, aku si perawan mas ini nak sowan panglipur lumantara dan baskara sowanmu gue sepisan ini gorang-orangi sebuah sito ngatur ke uluk salam lantur miyin ngatur akan wilu jeng dalu dumani poro lenggah poro rawuh papanggian kalian dalam sak kadang sak rencang lumantar campur sari baskara Indonesia pimpinane Mas Celewo. Celewo. Olaulu. Olaulu jane ora. Ora to. Iki mergo nang manggung ngono dikarapi Celewo. Iya. Kuwi gunem sak gunem iso Cemlewo. Oh, ning nemahi ngono. Ning nemahi apa? Ya sok nemahi sok ora. Mandine akeh orane nek. Mula nek nggo disedakno kono aja gumun wis ora bakal dikemanten. Aja ngono Mas, kae lagi gundah gulana. Awet kadange ya lagi sakit didongakne muga enggal sehat saraf. Sapa sing lara? Mentok Oknam. Oh ya, intine muga enggal waloya jati. Amin. Enggal waras miris. Amin. Dan sehat. Mboten kata lumpen Mas Besur, ndongaaken mantenipun. Dongane kepiye? Mugi-mugi anggenipun ngayahi bebrane enggal temanten kekalih saged to langgeng selaminyo. Amin. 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 Intine ya langgeng brayane, ya langgeng katresnane. Langgeng rezekine uga. Heeh, pinaringan ayem-ayem tentrem bahagia mulya lahir lan batine. Live streaming saking Yunani. Yunani wonten ing channel YouTube Yunani TV. TV. Sony pun mau napa? Sony JSS. JSS. Kerja sama yang bagus. Heeh. Paring lelipur Kang. Lelipur nanjake pesinden sik ya. Aku ngopo? Bawa no. Kok aku tak ngatasi loro iki. Alah kok ki anggere tuwekan gak gelem kok. Senengmu cilik-cilik anu ya karo tuwek gak gelem. Lento tenan aku. Ayo. Ndang kono aku wis dibeling karo bose kok. Ndak lanceng aku. Suwi ngadeg kudu bawa. Oke. Ora mungkin selewu muni ngono. Kae ki tak dungok karo aku. Nanjake presiden piye nggih, Pak? Lah ngoten kok ya. Engko aku bakal jek metu kok. Saiki ya no pengumuman apa nduk? Mangke wonten durpresipun. Weh. Nggih. Iya to. Hadiahipun tasik disembunyikan. Pokoknya nomor undian itu ada di bawah kursinya masing-masing tamu. Oke. Okay. Selamat untuk yang beruntung, nanti nomor undian ada di bawah kursi Anda masing-masing. Hadiah tereng didalke. Hadiah utama apa nggih? Hadiah utamane? Aku krungu-krungu sepeda gunung. Sepeda gunung. Hmm. Nek cara hadiah sih rada cilik-cilikan ngono. Sing paling elek dhewe apa? Kok nganggo elek to? Tegese hadiah sing paling ya wis pokoke paling minim dhewe. Mangkok, Mas. Oh, mangkok. Mangkok. Tak kira gelas apa-apa nang gadah mimik ciu. Cah gendeng. Terus mecicil ya. Diwangi to, Jo. Aku mbok kecolek. Aku ra jigo sok. Among dadi. Impen. Papuntone pantastiko. Thank you.
janok besur kaya gak suka lo aku. Lo guru lagune uyo kudu uno. Kowe kangere kurang lemu ngombe ya ono kuwi kok. Selewo ngapusi ya. Kene ya. Main melaku le. Terus ning ndi aku pandian lah gak atuh. Engko tak tokke bir ngomong tok. Urung. Dung. Ning wak kireke wis digawakne. Gari duduwe. Jare seneng aku ya gor duduwe. Tapi aku saiki wis nisap kok. Engkang mawar hoyong kong mas nah. Bah bandet nih jangan salim sih nih salim terus biasanya ngejak salim kan salim aku gak ngejak salim bandet tak aku jangan salim ngono salim pengiki aku gak salim kok. Us, sapa? Ora kena ngrembok kuwi tak kekrek lho. Sapa to? Sapa? Sapa? Sambung apa piye ya? Tak tokne bola irengan lho. Ora kena ngono kuwi ya. Sing wis ya wis dipendem. Halo. Yuk. Turi putri solar mas gagal fokus toh gagal fokus saiki mambu apa saiki mambu sapi sewegere aku yo meh gagal fokus lho iki aku pomon digawe ya arek nganggo sop-sopan ngene iki ya kudu ning mangkoke ora gedhe ngono kuwi lha piye mas kuwi kegeden lha ngapa boros monake cedhoi jenenge tak sewangke gelas nggon soto kuali ya. Mangkok soto kuali. Mangkok soto kuali, cilik-cilik e. Terlah kunge sing tak kon rong sendok wis. Ketok menek util kowe iki rek ya. Ger. Dasare ya poso. Wah. Poso weton. Walah lah. Tone anak-anak ngono lho diimbangi. Ya apik. Ora kudu mendem ae. Tirakatmu elok. Ya kudu. Pancen wong urip ki diwajibke kon ikhtiar lan setiar. Amin nuwun lan budidaya nang ngarsane Gusti. Nah, saya tuwa ki saya menap, saya dikluk Mas, aja kowe bandot. Piye? Sing wis-wis sok dirembuk ndak tak pancal kae kok. Wis. Iki tok anyar neh. Malan. Cah tok anyar neh. Elok. Sing ben kae serap enak mbombok e. Awas lho, kek kedesian mati mbuh lho. Ngandel ora. Iki masang. Sok. Ha ho ha. Oh.
Iya. Sarengan Cembur Sari Baskara Maker Sarang USS Oriental Sound System Sedang Goyong Yunani TV Kanti live streaming kita ngantun katur prabu potamu Potri di pamir so potri channel Yunani TV Edayo etako Alah lah Sarengan nokloso kabar sing tak tampa. Apa Mas? Sliramu nyalon lurah ora dadi. Awe mung sak nyanyi korupsi kok. Korupsi piye? Aku ngerti iki dijujuk tengah. Kuwi jenenge aku pangerten. Oh ngono. Amarga wis metu daharan sop mengko ndak medal daharan sekol. Heeh. Sing loro rung metu meneh male dandan to Mas. Engko cek nganggo es bareng. Ya ning kan cepet. Oh cepet ya. Kuwi deloken Candra kuwi lek macet nganti semerong. Cepul sindenmu lantip tenan opo iki cah lantip iki. Aku ki mesakne anak-anak kaya meneh man ayune ya ngono ra ditokne. Aku jan-jane ya gumun karo kowe iki jane. Ning ya ora tak gawe gumun dik mboyak kene. Kene ta? Umur 25 kaya cah 17 tahun ya. Cangkemmu iki 25 jare. Lah pira ta? Pira-pira? 39 ya nyok. 25 jare. Tambahane rek akeh men. Ayo karepku ben ketok tuwi ngono lho. Kleren 83 kok. Sudak 5 iki lek ya. Ya awet 6 iki duwe resep. Apa? Jamune nonoman. Ya no godhong-godhong enom. Nah, sawi enom, sawi tuwa ya mah wortel enom, ngono no. Mun wis tuwa mendine ya pahit tok ya. Lah iya, kene ya ro. Nyanyi, Pak. Bocah iki radok kalih kan jebule iki. Nyanyi? Weh, lah lah lah. Oh, mboten saged. Lumrahe wong mangan sop iki ya aja nganti dinteki resik ya. Bener kebersihan sebagian dari iman. Niki ngune wong pasamuan. Dadi ketok miayani mangan aja dintekke. Engkase tak ora-ora ya. Lah kemar ora, bareng iki metu lho. Ono penyanyi mansop kok diling kok ya. Iki lho, iki mau metu iki ngene. Mamah aku dobel telu ya. Iya, aku ya semono. Yes, men. Masa pertumbuhan. Tapi minta tolong dengan hormat nanti untuk penyanyi Baskara yang khususnya yang di tengah ya. Tolong duduk, duduknya nanti agak dijaga ya, agak hati-hati. Takutnya ada yang neng gitu. Neng ya apa neng? Geringgingen aku nyawang. Ngono kuwi gumantung pikirane dhewe-dhewe kok ya. Ya arep kok gumantung pikirane dhewe nek jeneng wong lanang iki wong pikiran normal kok ya. Ngono kuwi ra beda karo sing ning omah padha wae. Ah mbok menawa rada miring. Ya, tak iki sik. So. Hake. Ho. Oh. Matur sembah nuwun kasembadan santawis kawicaksanan dalawang studio setunggal nuwun.